Tuhunipun mboten lamaipun putisani napa malih raseksa kang mapan wonten alam pepeteng Rama Prabu. Nanging wanita kala wau salah satunggaling Betari kang mapan wonten kaya Salendra Bawana kang sesilih Betari Sri Rama Prabu. Pangeran Bathok Basu sampun loko kalih panjenengan ugi sampun nibakaken sabda mbok pilih Pangeran Bathok Basu bakte walaka panjenengan badhe ndotoko ringinang jambe suruwe ateges ngelamaraken wanita ingkang dipun tresnani Pangeran Bathok Basu. Sinuwun Rama Prabu menawi kula menika sinanding kalian Betari Sri Rama Prabu. Yen wiwitan rumangsa bombong penggaling Rama, yen to sira kepengin mengku salah sawijining wanita. Ning bareng dah midhangetake aturmu kang pungkasan. Jebul sing bakal mbok ayunake iki dudulung praira seksi lan jin nanging widodari saka kahyangan Salendra Bawana boten sisih Rama Prabu. Kang aran Dewi Betari leripun kados mekaten Rama Prabu. Kowe Bathok Basu Nggih kawit tinimbalan Rama Prabu. sira sawijine raseksa. Kalamun to sira kepengin jauh lawan saweneng widodari. Ojo wae sira bakal ngowahi kodrating dewa. Mongko kabeh wis kaperan dewi-dewi. Napa Rama Prabu? Yen raseksa iki kudune jodhone sawijine raseksa. Yen to sira senajan kelakon jauh kelawan Betari Sri sawijining widodari. Tan murunga ing mengko sira bakal nampa siku dendaning dewa. Yen perlu sira bakal dicemplungke ana sajroning kawah Candra Dimuka. Aja dibacuke. Rama Prabu jimat kepundhen kula. Matur suwun ewon dene Rama Prabu. Sampun kersa pemut dhateng kula Rama Prabu. Nanging Rama Prabu kula ngertos sinaosa manggenipun lampah kula dedaupan kalian Betari Sri kang mapan wonten kayangan Salendra Bawana menika saged kawasan ngowang-wahi kodrakan ngowang Gusti kang agung jagat. Manggenipun kula pikantuk siku bendanipun Jawata boten dados boyo menapa. Senajan to manggenipun bebasan kula dipun papanaken wonten kawah Candra Dimuka. Sinaos kula saged sinanding kelawan Betari Sri kula lila legawa. Kula ikhlas kair batos Rama Prabu. Nanging Rama Prabu Bathok Basu menawi boten kelampah kula dedaupan kalian Betari Sri Paman Patih minangka datepan sukses. Pilara kula pecah kemawon. Nganti semono gedene sesantimu tole Bathok. Agung tresna kula kalian Betari Sri Sinuwun Prabu. Patih sapi kumaran. Putra nandalem Pangeran Bathok Basu adreng sanget kepengin hamboyongi Betari Dewi Sri. Menawi Pangeran Bathok Basu mboten kalampah daup kalian Betari Sri ketuwung kukut jagatipun. Kula suwun sinuwun Prabu Raja Muka. Panjenengan dawuh marang pun abdi dalem patih sapi kumarang kang supados minggah wonten ing kahyangan Salendra Bawana hamboyongi Betari Sri. Yen pancen aturmu kaya ngono teh sapi kumaran. Itu bergadaning prajurit yaksa. Munggah ing kahyangan Salendra Bawana lamaran Betari Dewi Sri. Paman Patih kula suwun kanthi sanget Paman Patih. Sumangkah panjenengan wonten kayangan Salendra Bawana menawi manggenipun tumuli wangsul wonten sendang hayang kedah sesarengan kalian katresnan kula Betari Sri.
sumelang Pangeran Badhok Kasigi yen to Bathari Sri ora diparengke kahyangan Salendra Bawana tak sungsang. Ayo, dengan beta. Matur suwun, Romo Prabu. Suwun dene Romo Prabu sampun minggancani menapa ingkang kados pamundhut kula Romo Prabu. Jimen bisa kasundatan nun apa penggajikan. Manjingo ning sanggar pamujan meminta marang panugrahaning Sang Bathara Bagaswara. Kambang lan wijang kula nampi dawuh dalem kepareng pamit pinggah pune sanggar pamujan. Sira kadang wong ayu wong kena diblok. Yayi manyarasa. Puji dawuh pangandika Kang Mas. Padha arah ayu suwarmu ana sanipun kan. Angsa bekah pangestu panjenengan nyatanipun anggen kula sowan boten wonten alangan setunggal punapa namung sumepa tuju. Banget panarimaningpun kakang ora liwat. Puja pangestunipun kakang Bapak. Sanget anggen kula mugi-mugi dados jejimate kang kadang Kang Mas. Yayi manyarsa. Injih kula Kang Mas. Ora kan tindak timbali